Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Imanuna bi haudi khairir rusuli. Imanuna uta iman kita bi haudi khairir rusuli kelawan telagane api-api rusul ku hatmun iku wajib. Kita wajib iman nak kanjeng Nabi gadah al-haudul akbar napa? Al-haudul akbar. Sebut inna a'tainakal kautsar. Imanuna uta iman kita bi haudi khairir rusuli ku hatmun iku wajib. Kama kosin perkara koja akan teman-teman teko apa mana ing kita fin naqli ing dalam riwayat. Fin naqli ing dalam riwayat. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Wafau kang nuhuni sapa wafau kang nuhoni sapa para kaum bi ahdihim kelan perjanjian-perjanjiane kaum. Orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi ya, orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi sampeyan iso ngombe al-haudul akbari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi wakul lan ngucap sira yudadu ditolak yudadu den tolak sapa man wong tahu kang lacut sapa man. Tapi orang-orang yang tidak komitmen dengan imannya nanti kalau ingin minum ditolak yudadu man tahu. Wa wajibulan wajib apa syafaatun musafai. Mesti wajib teng mriki mesti terjadi. Wa wajibunan wajib apa syafaatun musafii, syafaate Kanjeng Nabi sing diparingi hak syafaat. Rupane Muhammad rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaate Kanjeng Nabi muqaddaman dadi syafaat sing didhisikno. La tamna aja nyegah sira. Wa ghairuhu min muttadul akhyari. Wa ghairuhu teliyane Kanjeng Nabi min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah. Min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah iku yasfa, iku ya nyafaati sapa ghairuhu. Asline yasfa'u. Terus nak darurat nadam dadi napa? Yasfa. Iku yasfa iso nyafaati sapa khair. Liyane Kanjeng Nabi orang-orang pilihan juga iso nyafaati. Kama wajine perkara kajakan teman-teman teko pemafil akhbar ing dalem pira-pira hadis. Ijaizun krana oleh apa ghufranu ghairil kufri apa nyepura liyane kafir. Ya bagaimanapun selain dosa kafir bisa disepura. Falanu kafir mongko ora ngafirno kita. Falanu kafir mongko ora ngafirno kita mukminan ing mukmin bil wisri sebab nglakoni dosa. Jadi ciri khas mazhab ahli sunnah wal jamaah apa? Orang tidak menjadi kafir hanya karena melakukan dosa besar. Itu jenis lam kafir mukminan fil wisri. Terus mazhab ahli sunnah malih wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun li rabbih. Jadi kira usah intervensi pangeran, nek ora paham ya keben, pokoke mufawadun li rabbih. Wa man disabane wong yamut mateni sapa man. Wa man disabane wong yamut mati sapa man. Ana wong ngombe narkoba mati, ana wong ngombe oplosan mati. Kamu ndak usah meyakini dia ahli neraka tak ahli swarga. Wis pokoke ben urusane pangeran. Wong kira pangeran kok ribet. Ben mati ya ben apa? Mati. Wa man disafani wong yamut mati sapa man walam yatub lan ora tobat sapa man min dzambihi. Orang mati kemudian orang sempat tobat ya mau misalnya ngombe oplosan langsung mati. Fa amruhu mongko utari urusane man iku mufawadun den serano li rabbi maring pangerane man wis ben pangeran cek disepuro cek ora. Wa wajibun lan wajib ta'dzibu ba'din. Apa nyiksa sebagiane wong irtakaba kang nglakoni sapa man kabirotan ing dosa gedhe. Jadi meskipun Allah iku iso nyepuro, tak baleni ya, Allah iku iso nyepuro. Tapi faktane Allah wis ngancam siapapun sing zina kudu disiksa, siapapun sing maling kudu disiksa. Itu implementasi ancaman itu harus pernah terjadi, meskipun tidak harus kepada semuanya. Tak baleni ya. Allah kan kadung ngancam. Ya ulang lagi, Allah kan kadung ngancam nak wong zina mesti lahum fid dunya khizyun, mesti ana inane. Maling ya ana inane, tukang bodoni ya ana inane. Iku Allah wajib mengimplementasikan itu tapi tidak harus ke semua. Nggo nuruti nak ancamane bener-bener dilaksanakan. Paham ya? Ancamane bener-bener di kaya ngene lho. Wong nak radus mesti gatel. Lah misale mulai Nabi Adam nganti kiamat, wong radus ora tau gatel, kan ancaman itu salah. Paham ya? Tapi nak pernah ada 100 orang atau 1000 orang radus gatelan, ancaman itu nyata. Karena Allah berkali-kali ngancam pelaku dosa besar untuk disiksa, maka harus ada sebagian sing jadi korban percontohan. Ini wa wajibun ta'dzibu ba'din sing irtakaba kabirotan. Paham ya? Cara gamane iku nggo implementasi perwujudan sangka bahwa ancaman itu faktual. Paham ya? Tapi Allah tidak harus menyiksa semuanya. Piye-piye Allah ya falu ma yasha. Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya, apa? Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya. Paham ya? Jadi walhasil Allah iku zat sing karena kadung ngancam, ya saya ulang lagi kadung ngancam kudu ana sing kena azab, nggih kudu ana sing kena azab senajan to sebagian ben ancamane ra dianggap main. Tapi kok jodarani wajib diancam semua, wajib kena siksa semua ya jangan piye-piye Allah di hak maghfirah mengampuni. Jenenge apa wa wajibun ta'dzibu ba'di nirtakab kabiratan. Ya kowe donga ae muga-muga sing percontohan ra kowe ngono tok, iso tepak-tepakan apa? Tepak-tepakan. Semal khulud iki cara mazhab ahli sunnah sing alaihi al-maturidiyah. Tapi cara kula nggih masuk akal. Kan enggak kebayang kan kalau sebuah ancaman kemudian enggak pernah terjadi sama sekali. Wis kaya kowe misale ngancam anakmu ta muridmu, pokoknya kena arah sekolah, misalnya ora tak kei uang jajan. Sebetulnya semua ancaman bertahun-tahun enggak pernah dipraktekkan kan terus dadine main-main. Mbok sedina rong dina ancaman itu harus dipraktekkan. Apa? Kudu dipraktekkan. Iki jenenge apa? Wa wajibun ta'dzibu ba'di nirtakab kabiratan. Sumal khuludu mongko mongko utawi langgeng ning neraka iku mustanabun didohno. Piye-piye dekne mukmin, maka tetap terbebas saka status abadi ning neraka. Piye-piye mukmin. Pemenang tau ngaji, tau ngapal Al-Qur'an, malah arang-arang ning neraka selawase. Mukmin tok wis dadekno ora selawase, pemenang tau ngaji. Wasif lan nifatono sira syahidal harbi ing syahid perang, mbok sifati bil hayati lan urip. Wariskuhu, kowe kudu berkeyakinan nak wong mati perang iku statusnya masih hidup. La wariskuhu te rezekine syahidul harbi kumin mustahal jannati saking barang-barang swarga sing nyenengno. Pun titik. Warisku te rezeki indal qaumi mungguhe kaum sing muktabar yaiku ahli sunnah wal jamaah. Iku ma perkara untufia kang den alat manfaat apa bihima. Dadi cara boten nasak, boten nazuman niku ma iku perkara untufia kang den alat manfaat apa bihi ma. Wakila lan didhawuhna ngene la ora kok ngono. Bal ma bal rezeki iku perkara mulika kang den miliki apa ma. Dadi jenenge rezeki ya barang sing nyatane manfaat kanggo kowe. Misale kowe duwe pelem. Wah, pas mateng dicolong wong, berarti rezekine sing nyolong. Kowe mau duwe miliki tok. Pelem itu milik kamu, tapi rezekine sing nyolong. Paham ya? Wa mattubi'a lan ora denut apa hadal kaul. Kaul yang mengatakan rezeki itu sesuatu yang dimiliki iku ora dinut. Mergo kadang memiliki tapi tidak manfaat no. Kowe di pelem jebule dicolong wong, berarti kamu punya tapi tidak mengambil manfaatnya. Lah sing diarani rezeki ku mabihi untufi'a. Khair zuku mongko ngrezekani sapa Allah wal halala ing barang halal fa'lam mongko ngerti sira wa yarzuqu lan ngrezekani sapa Allah al makruha ing makruh wal muharrama lan sing diharamno. Lha wau kowe dewet pelem utawa dedegan dicolong wong ya wis rezekine malinge. Paham nggih? Karena barang haram ya iso diarani rezeki. Lah sing duwe ya tetep duwe wae tapi tetep ora direzeki kan? Karena sing diarani rezeki apa ma bihin tufi apa mangke. Mulane maling ora tau konangan ya rezekine akeh berarti. Cuma ya haram kabeh apa? Kan jelas fayarzuqu wahul halala fa'lama wa yarzuqul makruha wal muharrama. Iku makruha mestine napa? Makruha. Ganti fayarzuqu wahul halala fa'lama wa yarzuqul makruha wal muharrama. Saiki bakas mergawe fil iktisabi tetep ing dalem mergawe wa tawakkul lan ing dalem tawakal. Apike wong mergawe ta tawakal ukhtilifat den perdebatno apa ayul khairi min huma. Jadi diperdebatkan apike wong mergawe ta tawakal. La warajihu te sing rojeh kaul sing unju atafsil iku diperinci. Hasba ma'rifat kirane den kinawari apa tafsir. Wis ora usah takok, engko kowe roh dhewe. Nek kowe kiai alim terus wali tawakal ya rezekimu teko. Gak wali tawakal lah mbah bangkrut apa? Bangkrut, bangkrut darani wis keliru wis pokoke. Pokoke ngoco awakmu dhewe-dhewe apa? Tafsir gamane ngoco, tafsir gamane apa? Ngoco. Kok angel temen lan terang. Wa indana syai'u huwal mawjud. Wa indana lan iku mungguhe kita ahli sunnah. Asyai'u te kang aran syai'u wa syai'u wal mawjudu barang sing mawjud. Dadi angger barang mawjud iso darani syai'. Mulane Allah menamakan dirinya kadang syai'. Kaya kul ayu syai'in akbaru syahadah qulillah. Dadi butuhe iku angger barang mawjud iku iso darani syai'. Syai' iku ya barang mawjud. Mulane Allah kadang istilahno dirine apa? Syai' dengan makna mawjud. Meskipun dalam istilah tidak boleh kamu katakan misalnya gini, A'budu se'an akni Allah ya oleh. Kita harus nunggu konteksnya yang tepat. Paham ya? Min haitsu inna Allaha mawjudun yuqalu innahu syai'un, tapi wala yuqalu masalah na'budu syai'an. Iku soal yaitu etika, napa? Etika. Tapi asal barang mujud iso darani se wa indana syai'u huwal mawjudun. Nah, kenapa ini penting? Pentingnya begini. Karena nanti mawjud itu tidak ada namanya. Kalau kita mau tidak mau harus ngasih nama. Piye-piye mawjud iku sifat nafsani, napa? Sifat nafsani. Mulane wujud, kidam, bako, wujud darani sifat nafsaniyah. Tapi dikatakan sifat itu tasamuh, tasamuh itu digawe gampang. Kenapa demikian? Sing darani sifat iku kan sesuatu sing nemplek ning mausuf. Sementara maujud itu ainul mausuf. Paham? Ki kan gak iso nyifati. Aku mau didolani Zaid. Sifate Zaid piye wujud, kan dagelan kan? Ya nyebut Zaid itu berarti Zaid wujud. Tapi gampangane ngomong Allah iku duwe sifat wujud. Tapi hakikate kan wujud iku gak sifat. Nah, jarani tasamuh. Gampange ngomong napa? Gampange ngomong jarani sifat. Paham ya? Jadi lah kudu mbok arani sek. Kenapa harus dikatakan sek? Karena ben kepikiran muni langit bumi diciptakan oleh Allah. Paling ndak kowe berpikir piye? Langit bumi sing maujud kudu disebabkan oleh hal sing maujud. Lah maujud iki jenenge Allah. Nah berhubung maujud pencipta berstatus super, iku diarani wajibul wujud atau kausa prima atau apa lah dalam bahasa-bahasa modern. Nah kita ada kepentingan niku, napa di kepentingan ben hadhil maujudat ya khalaqahal mawjud wa hadhil maujudat ben khalaqahal mawjudu. Kowe aja koyo wong ateis iku gendeng. Wong hadil maujudat khalaqahal adam kan terus aneh. Maujudat sing sakmene iki mulai bumi, langit, Mars, galaksi kabeh diciptakan oleh ketiadaan. Padahal wal adamu la yu'atsiru syai'an wa la yakhluqu syai'an. Jenenge adam iku gak iso duwe efek, wong jenenge wae adam. Mane apa nak nyindir bi amkhuliku min ghairi syai'in. Mosok barang sing wujud dimulai dari yang tidak maujud. Berarti ganti kalimatnya am khuliku min ghairi maujudin, apa? Am khuliku min ghairi maujudin. Mergo wa indana syai'u huwal maujud. Ya paham ya, dadi mane nandingi mane wong alim serang ora iso. Kok kowe khusuk sundul langit iku tetep ora iso iman kaya aku. Perkarane khusuk ya khusuk wae, nek iman nganggo akal. Akal luwih kuat nek wonge ahlul Quran mergo dipandu Quran. Tapi Quran sing dipandu ulama e mau. Am khuliku min ghairi syai'in wa syai'una maknahu al-mawjud, berarti am khuliku min ghairi mawjudin. Mosok alam raya sing maujud kemudian digawe oleh hal yang tidak wujud, niku gak ketemu akal. Mane wa indana syai'u huwal mawjudu wa sabitun fil kharijil mawjud. Wa sabitun de barang kang tetep fil khariji dalam fakta iku al mawjudu jenenge barang maujud. La wujudu syai'in de wujude perkara ya enuhu ainus syai'. Mau ja'a Zaidun. Zaid sapa Kang? Zaid sifate wujud ya ora usah ngono wujudu sein ainuhu kemuni jaa Zaidun berarti jaa maujudun apa jaa Zaidun berarti kemuni jaa maujudun wal jaharu te jauhar te muti wal jaharu te jawar al fardu kang fardu jaharul fardu kaya sistem atom atau partikel atom ya tetep hadisun barang anyar teko apapun sesuatu gak iso dibagi andekan nyata dalam fakta iku pun asal liyane Allah jenenge hadis. Indana munggu kita layung karo ora iso den ingkari apa annal farda iku hadisun. Sumadzunubu mongko nulung kita pira-pira dosa indana munggu kita kismane ana rong bagian, siji saghiratun dosa cilik kabiratun lan dosa gedhe. Lawasani te sing kedua rupane dosa gedhe minhu sanging sani almata bute tobat wajibun wajib fil hali ing dalam langsung. Kena nglakoni dosa gedhe tobaté kudu langsung. Termasuk dosa gedhe kodok subuh rumangsamu. Walanti kodho lan ora ana batal mujud ya utamun nerantara bojo dosa gedhe kodok ya dosa gedhe. Sakjane ana dosa gedhe cara kowe hafal Quran tenan. Sing ngrasani kuwi dosa gedhe. Ngrasani wong hafal Quran dosa gedhe. Berhubung rapati hafal dadine cilik, paham. Terus ngrasani ulama iki dosa gedhe. Berhubung ra ulama ya rapati dosa gedhe. Salam dhewe, Bang. Walanti kodok. Sing repot wani bojo, iku asline dosa gedhe. Maksudnya bojo sing bener, paham ya. Berhubung ra bener, gak sida dosa gedhe. Mane ra usah dadi wong bener nemen-nemen, sakake sing ngrasani napa. Sakake sing ngrasani. Mari apa? Dosa gedhe. Walanti kodolan ora ana batal wujud iya utamen bali sapa wong li hari maring saknalika. Maksudnya Allah proporsional. Dadi ki bareng ngakoni dosa gedhe tobatem tenanan. Iku tobatnya mesti ditampa. Soal kok dosa meneh ya hitungane meneh. Ora kok Allah ngait ngento sing wis liwat, sing bar ya ben bar. Engko pasale anyar meneh. Wah, pasan. Lakin yudad, tetapi ini nganyarno sapa wong tobatan ing tobat lima maring perkara iktarafa kang wis nglakoni sapa wong. Tapi nek bar dosa ya tobat neh. Engko dosa neh ya tobat neh. Kok kowe kan gak iso konsisten. Wis ya mau bengi nangis istighfar wis. Roh babon kantut meneh istighfar meneh wis. Bar ngrasani kancane tanggane astagfirullah kok ngrasani dosa. Sesuk ngrasani neh, tobat meneh, ngrasani neh. Wis ngono wis. Jenenge ora bakan wali, dadi apa ya? Dosa kok kebutuhan apa? Ah, amit-amit tenan. Wong nak ora wali, kebutuhan ora makan pokok sembako lho dulu jenenge kebutuhan. Ngrasani kok. Kowe tak gaji, gak ngrasani wong 2 minggu tak gaji. 2 minggu, 2 dina ya 2 dina. Pemene ibu-ibu tambah ra iso. Wis ora iso. Mulane keliru negara mau nyumbang sembako. Jadi nyumbang ngrasani. Maka kebutuhan masyarakat Indonesia termasuk apa? Ngrasani. Kok pejabat yang ngono. Wah, Indonesia harus disumbang sembako. Kalau ndak mereka enggak cukup. Kenapa Indonesia kok miskin? Mari mereka ndak pekerja keras. Pejabat yo ngrasani. Kok rakyatnya ngrasani. Harusnya kalau di lockdown dicukupi. Ngelockdown tok gak nyukupi piye atau karepe pejabat. Jadi pejabat yang ngrasani rakyatnya, rakyat yang ngrasani pejabat. Iku jenis sembako, termasuk kebutuhan pokok. Sing ngrasani iku kanggo wong ra saleh kok. Kebutuhan pokok. Lucu kan, kebutuhan pokok ya sembako iku aneh-aneh. Ngrasani kok kebutuhan apa? Pokok. Bojo ngono, bojomu lu culno, nek gak ngrasani kowe mbek tangga-tangga ora mungkin. Kowe anggere kakuati yo ngrasani mbek kancamu, bojo ki amit. Ya Allah, yo nak nyukupi bojo nganggo sembako, yo aja nganggo apa? Ngrasani. Tapi ora ngrasani yo do ngelu tenan. Aduh. Wa fil qabuli ing dalam ketampane tobat ra'yuhum te pendapat ulama qad ikhtalafa teman-teman beda apa ra'yu. Soal tobat mesti ditampa ta ora ulama debat. Rata-rata darane mesti ditampa. Mergo Allah kadung janji nek wong tobat mesti ditampa. Jadi ya ditampa. Kok dosane ana hitungane meneh. Paham ya? Tapi ana ulama darani wajib ditampa. Alasannya apa? Karena Allah kalau sudah janji gak pernah ingkar janji. Padahal Allah wis janji nak tobat tenanan mesti ditampa. Nah, masalahnya pada Anda, kecelok tenanan ta ora, no? Kecelok tenanan ta ora. Wa hifdzu dinin utawi jaga agama summa nafsin jaga jiwamu, malin jaga donyamu, nasabin jaga nasabmu iki nazuman. Maknane anut kula mau. Wa hifdzu dinin utawi jaga agama, summa nafsin e hifdzu nafsin jaga nyawamu. Nyawamu mung sitok lho jaga. Malin jaga donyamu, nek di donya ya jaga. Nasabin jaga nasabmu, nek di bapak mbok ya apa Allah. Ya piye masuk bapakmu ra jelas lah tetep barokah bapakmu kowe di bapak ora anak zina. Aku kecewa ke sana Karmin. Lho gagah di bapak. Nek kowe lahir ra di bapak, lahirin terminal ra di bapak. Bingung dosa kok. Lumayan lho gagah di apa? Bapak. Kok kok ora tau bangga mek bapak ya. Rumangsamu ketok ora bangga mek bapakmu. Bapakmu ya ora bangga mek kowe. Malah panjang to. Kowe kudu bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu yo gagah, aku udah anak wis goblok lah bangga. Nah aku ra anak malah gabuk, malah susah. Iku adane anak goblok ora tau munggah, gagah duwe anak. Wah, ora gabuk. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena go jupuk rapot. Gak penting sempurna ya apa? Gak penting. Nang donya ben sempurna, sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ora nabi kok kepengen apa? Sempurna. Bapak asal bapak, prestasi ya asal urip ngono kok ribet. Kok sing wajib sempurna namung para nabi. Sak ngisore iku para ulama, para wali. Wis nek ora kelompok iku wis ben sak urip-uripe wae, urip-uripe. Ribet ae iki seneng. Wong karuan wong biasa kok ben sempurna, blok goblok. Aneh-aneh. Kepengin tok wis menyiksa wah. Wa misluha, kula kecelok wong alim ora di selera kok. Kowe sing goblok di selera. Aneh-aneh. Wa mislu hadis padane kabeh aklun ya jaga akal akalmu lho wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadab ora apa-apa, nek edan ribet kan jaga apa akal wae turu ya turu, paham ya? Terus sesuai urip ya urip, wae bungok-bungok bungok penting ku jaga akal apa? Jaga akal, timbang ngempet malah ribet. Wa irdun jaga harga diri, ora iku ora penting. Wis ra harga diri jaga apane? Piye? Wah aku iku harga diri. Wong goblok utang akeh iku wis harga diri. Wong roh sing nagih mlayu kok harga diri iki. Serasa dijogo wis bar apa? Wis bar anggape critane wis selesai. La wa hifdzu dinin summa nafsin ku kot wajib, teman-teman wajib wa hifdzu dinin. Dadi jaga agama, jaga jiwa, jaga donya nak duwe iku kabeh wajib. Oh, wajib ya wajib wae. Ora usah wajib harus dijaga ya nek ana sing dijaga. Waman disapane wong limaklumin maring barang sing dingerteni daruratan kan pasti iku kok jahada. Mestine iku waman disapane wong jahada kula waca nasare. Waman disapane wong jahada iku ingkar sapa man limaklumin maring barang sing maklum daruratan kan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui, kayak wajib salat itu sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minad din bid darurat. Min dini saing agama kita iku yuktalu den pateni sapa man. Kufron kali berstatus kafir, laisa ora ana apa kotu iku haddan berstatus had. Laisa ora ana apa kotu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minad dini bid darurat, itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ana wong kok mati dalam keadaan nganggep zina iku halal. Ana wong mati dalam keadaan meyakini salat iku gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya, salat wajib ta ora? Ya wajib. Kowe ora tau salat, aras-arasen. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani salat ra wajib, zina halal, itu jenenge ngrubah hukume Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram iku mok fasik, tapi dekne ora ngrubah hukume Allah. Beda kan? Ngrubah hukume Allah mek gak nglakoni iku beda. Kowe mangkel di misale ya. Misale contoh gampang ini analogi ini. Kowe iku raja utawa pemimpin, terus ayat mbok celuk. Cung iki jenenge banyu. Ya manfaate diombe. Tak baleni iki cung jenenge banyu, manfaate diminum. Terus ayat muni ngene. Mboten Pak Raja, iku jenenge geni. Mangkel to ora? Karena ini ngrubah inti status, apa? Wah iku bener-bener. Tapi nak mbok arani, nggih Pak Raja iku jenenge banyu. Tapi kula mboten purun ngombe. Ya, itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Nah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib, itu merubah status bil kulliyah, apa? Merubah status bil kulliyah. Tapi kalau dia sekedar gak salat tapi yakin iku salat iku wajib, iku namanya hanya balelo, apa? Balelo. Beda kan? Soale orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, "Ke wong ndi? Amerika, Pak." Lah terus piye? Lah kok manggon Indonesia? Aku pokoke wong Amerika, KTP ku Amerika. Iku kan mangkel wong kan ngrubah status. Tapi nak muni takok, "Kowe wong ndi?" Wong Indonesia. Wong Indonesia, Pak. Presidennya sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan, Pak. Wah, iku mau fasik tok, apa? Fasik tok. Ya misalnya kowe ketemu tanggamu, "Kira anak aku kiai ngertos, Pak." Lah kok ora nurut aku? Pun biasa kula mboten nurut ya. Dadi kula ngertos nak jenengan kiai. Ya iku beda, tapi nak terus ora blas. Aku sapa? Ya manusa kados kula. Kiai to. Blas mboten. Kan luwih mangkel lho, eh? Nah, ini beda, makanya murtakibul kabiro, sing nglakoni dosa gedhe, asal yakin itu dosa, iku jek urung kafir, mok fasik, napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa haram, terus dia meyakini iku halal, iku malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to la misuha dalan kuspadane kafir mante wong nafakang nafekno sapa man, ngingkari sapa man limusmain maring barang semusma ale awis tabah utawa ngolehno sapa man kajina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal, iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status. Faltasma mongko ngrungokno sira. Wa wajibun lan iku wajib nasu imamin utawi ngangkat imam adil kang adil. Wa wajibun lan wajib nasu imamin ngangkat imam adil kang adil. Mbok dadekno khobar muqaddam yang halus. Bisar iklan sarak. Fa'lam mongko ngerti sira la tuhumil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon, apa? Aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin, apa? Aqallu dararon bil muslimin, tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok, orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararan bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mok ning klub Ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nak mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya podo-podo fasek, kita milih sing أقل ضررا apa? أقل ضررا. Jadi misalnya ning Amerika, kowe jadi warga Amerika. Presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi podo kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak bahaya, ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wah fasek kabeh piye? Jadi ngajine rong khatam, fasek kabeh milih sing أقل ضررا apa أقل ضررا apa أقل ضررا. Ya itu kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku duwe anak wedok, ana supir fasek. Fasek itu tukang kombok togel. Sing sitok nyuwun sewu faseke iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing أقل ضررا. Ya jadi kalau sama-sama fasek milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir, Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih أخفهما ضررا paling madharate paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua, mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing أقل ضررا. Kan kalau أكثر نفعا kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? أقل ضررا. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omahmu iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali picis, ya milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah sak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan nak awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya, pilihannya itu jadi hasil ya kalau masalah fasek itu pilihannya apa أقل ضررا apa أقل ضررا. فليس mongko ora ana apa نصب الإمام ركنا iku termasuk rukun يعتقد kang den yakini apa نصب الإمام في الدين dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo نصب الإمام tidak termasuk ركنا في الدين, tidak mendesak-mendesak amat. Jadi kamane ini loh. Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa, nggak perlu seperti itu. Karena نصب الإمام tuh ليس ركنا يعتقد في الدين. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saat aku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki, itu rada fleksibel. Mergo masalah نصب الإمام dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah fi فليس ركنا يعتقد في الدين. Dadi ora usah ngotot nemen-nemen. فلا تزغ mongko aja melenceng sira عن أمره saking urusane الدين المبين kang jelas. Jadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan. Biasa wae napa? Biasa wae. Nah, إلا بكفر kecuali salah imam nganti kafir فانبذن mongko buak sira عهده ing عهد الكافر. فالله mongko te Allah يكفينا iku nyukupi sapa wa ing kita أذاه ing kilarane imam utawa pemimpin وحده hale sijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. بغير هذا kelawan saliyane kekafiran لا يباح ora oleh apa صرفه mecat imam. وليس lan ora ana sapa imam يعزل den pecat sapa imam إن أزيل lamun ilang apa وصفه status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati atau milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah, itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh, tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh dipilih tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus يعزل, ya, tidak harus يعزل. Apalagi nanti kalau di يعزل terjadi fitnah عظيمة, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin. Hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun ghasyum khairun min fitnatin tadum. Eling napa? La imamun ghasyum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik atau toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya, nak mbok pecat, dia ini gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan, Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing di pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Ngelola santri yang ngono, zaman akhir mondok kudu hafid khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nek ora ngurusi ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Ojo bandine Imam Syafi'i ora zamane. Paham kok? Dadi gampangane nek ora mondok luwih ngeri. Tapi nek wis mondok aja bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok aware zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku ya luwih keliru. Wong mbok eling turunane sapa? Bapake dhewe iku. Bapake lho maca juz amma ra iso, bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Mun kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor yo ngono iku. Wong 4 tahun kok ra apal. Lah jenengan sudah tahun ra apal blas. Aneh-aneh. Nah, bab iku aku bela santri yakin boleh. Oh nganti mati tak bela nak bab iku. Kadang wali murid yo ora tau diri yo. Wong karuan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab ta ora. Padahal mondoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndek dhewe maca pesolatan Jibril ora iso anake kon maca muin apa gledek tambah harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ora tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan guyon ini ya. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Hussein, ada Habib Ali. Habib Hussein mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ngaji dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden, Guyon tok Habib guyon. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun. Huh? Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapaknya. Anak ini ketika masih SMA. Nak, belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi Perdana Menteri gak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swidak. Bapaknya umur ternyata pas bapaknya umur swidak Mahathir Muhammad jadi Perdana Menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi Perdana Menteri lagi kan, kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang disimulasi Pak Ma'ruf Amin jabat itu ono sing luwih tuwa. Anake gentenan bapake di, Pak, belajar yang bener biar nanti kalau 90 tahun jadi PM ya Pak Mahathir. Bapak wah semane. Karena masih mungkin kan? Bapak wis tidak tahun, wis watuk-watuk dikandani. Pak, kalau jadi orang tua belajar yang bener, biar pas tua banget jadi Perdana Menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi Perdana Menteri. Akhirnya diamuk Bapak. Paham ya, Pak? Bang to. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani, gak ngono mau targete berlebihan. Kudu tobat wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target ya oleh ambisi ya oleh, tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karep ya mondok, ya lanyah, ya bener, ya saleh. Ya wis jenengan Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong do kowe, nek sing ngomong dosa sok ladal. Aku kiyaine sing ngomong, nek macen berlebihan targete. Aneh-aneh wae napa? Mana masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin soleh ora tau salah peduli. Ya oke gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi. Nah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nabi dari Nabi ora oleh dipecat asal salah ora nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kayak cerita di Libya itu. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak itu nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan, kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak kayak yang Syria kan, orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan. Bashar Assad nggak mau. Makanya kan Syria sampai sekarang nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah, nggak usah dijelaskan panjang lebar. Walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidzanna ahdahu fa wa yakfina azahu wahdahu bi ghairi hada la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali ahli sunnah wal jamaah kama alil qaidah yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah ini dalil Mbah Mun al imamul ghusum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing lacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul ghusum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digulingno jadi praha. Itu contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil, bareng digulingno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah napa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul husum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya gede bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis bangandel. Kowe pegatan. Terus menawa wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu, cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhire wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo pamane pegatan ping pindho, ping telu wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Yo ape ngawin kan yo mikir. Kadung lanang ra kuat. Ya tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak piro? 5. Padahal sering tukaran anak dia anak, itulah istimewanya kami. Malah keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Ya, paham ya? Dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi atuk Joko tuwa apa asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidhah, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuman ayo aja resepsi, mari wong dosa. Iya kan? Waduh eleke resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok. Ah mari dosa, ora ngene mari dosa. Mari wong komen apa? Komen. Dadi ribet. Biasa wae wae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa undang-undang kanca ya mati ya mati. Semua. Ya mlebu neraka ya mlebu, engko kaya swarga ya swarga. Mene swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah, yang dibojone dunya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh, malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sini wong gampang lali mon tak ngandel kula. Ning neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca. Ya jajal lah wis. Wa'mur bi urfin. Wa'mur lan merintah sira bi urfin kelan barang apik, wastanib lan ngeduwi sira namimatan ing adu-adu, wakibatan lan ngeduwi ngrasani. Mergo ora kebutuhan pokok, eling-eling apa? Ora kebutuhan pokok. Wa Khoslatan neninggalo ing tingkah zamimatan kang terwodo atau kang tercela. Jadi kamu harus punya perilaku yang baik, jauhi apa ngedu wong, ngrasani dan semua perilaku yang buruk duwi. Kal usbi kodine ngrasa bener dhewe, wal kibri lan takabbur, wa da'il hasadi lan penyakit hasud. Wa kal miroi senengane debat sing ora penting, wal jadali lan debat go hadun nafsi. Dadi mirok jadal debat go menangi dhewe. Tapi nek debatem krana ngangkat agamane Allah niku wajib. Mergo ora hadun nafsi, ora hadun. Misalnya koyo kita, kalau nanti diparani tiang ateis itu tadi, Pak Bak, saya akan selalu ateis kalau Anda tidak bisa menjelaskan Tuhan. Karena pikirannya orang-orang ateis, orang komunis apa? Agama itu candu, orang itu bingung ngadepi hidup, terus menghibur diri dengan adanya surga. Cara pikirannya tiang-tiang nopo ateis, jadi agama itu candu. Orang nggak siap dengan problem hidup, kemudian menghibur diri dengan nanti ada surga dan neraka. Tapi ketika debat sama saya, tadi aku kan suwi ngaji mantek tak mau. Ya sudah, kalau kamu nggak percaya adanya Tuhan, anggap saja kamu itu nggak percaya adanya faktor alam raya ini. Berarti alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Ketika saya beri penjelasan, lah Tuhan itu menurut Islam ya sesuatu yang ada itu. Akhirnya dia mau Islam lagi. Bahkan dia ngomong, lah mulai dulu menjelaskan Tuhan seperti itu, saya akan mau. Muna Tuhan gak jelas. Tapi sebenarnya makanya kita itu sering salah jen rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan itu urutannya am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau alam raya ini tanpa Tuhan, berarti alam raya yang maujudat ini didahului oleh al-ma'dum, apa? Sesuatu yang tidak ada. Berarti alam ini disebabkan oleh ketiadaan. Itu kan cara akal ora ketemu. Wong sesuatu yang maujud kok diciptakan oleh ketiadaan. Mulane Quran takoke piye am khuliqu min ghairi syai'in. Nah, syai' iku huwal maujudu, berarti kalimatnya digawe gampang am khuliqu min ghairi maujudi. Yo ngajimu ora tau ngono yo apa? Ngaji men golek barokah ngono iku dadine. Ora ono mikire blas. Kula tetep ra rido, sono golek ngaji tetep golek ilmu, paham ya? Soal barokah wis otomatis. Ora dari awal koma golek barokah. Tarife gak paham blas, penting barokah ora paham kok barokah ning diledul dulu aneh-aneh. Nang golek ngono kiai aja aku golek sing kiai barokah ben padha ora pahame pisan wis. Jadi yo ngaji terus Fatihah mugi-mugi barokah murid terus maca Fatihah. Ribet kan? Maksudnya iku ya ngaji ben paham. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Angger paham iku otomatis barokah. Nah, soal menghadiahi Fatihah itu bentuk penghormatan orang golek barokah. Lah nek dhewe kowe golek dhewe barokah dhewe berarti kowe ora Fatihah mualif, kowe egois golek barokah dhewe. Paham? Jadi mualif Fatihah ora tok aku jeng. Lah kula menyen golek barokah piye mbak ora kangge jenengan. Bener Fatihahku, kita Fatihah mu'alif bentuk penghormatan. Supaya Fatihah itu ya milik mu'alif. Kalau kita sendiri wis untuk barokah. Faham iku wis barokah, napa? Faham iku wis. Koyo kowe rabi lho, nduk rabi dibojo cerewet, iku wis barokah. Kecelok ora jumlah iku wis keren, napa? Keren. Nah, tapi kecuali nganti diusir wae ya ribet tenang iku ribet. Diusir kok salam numpang. Sunai wong numpang yen ya diusir. Lah nek kono sing numpang kowe kan kowe iso ngusir, keren kan? Ya, tapi dia musuh wedok ya ora keren. Musuh ya preman sing tatonan terus ke menang keren. Menange mbek wong wedok wis ora keren blas padha wae. Wakal mirok lan kaya dene debat wal jadali fak tamit mongko tetanggane sira. Dadi walhasil jangan debat sing hadun nafsi. Wa kunana sira kama kana kaya oleh ana sapa khiyarul khalqi, sapa makhluk-makhluk sing pilihan. Kowe nak niru wong pilihan khalifah khilmen, wong sing selalu aris, selalu apian, tabian tur anut hakim maring kebenaran. Fakulu khairan mongko kabehane kaapian fitiba iman ing dalem anut wong salafa kang wis dhisik sapa man. Semua kebaikan barokah anut wong dhisik. Lawa kulu saren uta saben-saben keelean fitiba iman ing dalem gawe-gawene wong khalafa kang duri sapa man. Angger pikiran sing aneh-aneh iku gaweane wong guri-guri. Nek pikiran sing bener-bener gaweane wong dhisik. Wa kullu hadin saben-saben hidayah lin nabi qad rajaha teman-teman unggul apa hadin. Semua hidayat sing datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti qad rajah kelas A, semuanya bersifat unggul, apa semuanya bersifat artinya niku kowe urip kok anut panduane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku urip sing bersifat unggul, ora nuruti nafsu. Sale duwe di bojo cerewet ya wis wa asiruhunna bil ma'ruf. Ora mbok lawan nuruti nafsu iku harga diri wong lanang wis berarti kira anut Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi wis ngadepi ya sing santai wae sing bener. Fama mongko te apa wae ubi kang den halal napa ma ifal nglakono sira. Wadak lan ninggalo sira mak ing perkara mem yubah kang ora den menangno apa ma. Fatabi mongko anut sira as-solihah ing wong saleh miman sanging wong salafa kang wis lipat sapa man. Anut wong saleh sing dhisik-dhisik wajanib lan ngedohina sira al-bid'ah ing bid'ah miman sanging wong khalafa kang guri-guri sapa man. Wong saleh dhisik nek ben dakwah ya dakwah wae sing ikhlas ngandani wong, bahkan do seneng ngandani wong secara siron, secara rahasia. Ngandani wong ae kudu dipasang panggung sik, kudu MC sik, kudu ketok wong akeh. Iku tak kandhani tetep ya ana gunane, tapi iku jenenge ra dakwah, iku so. Nek ngandani ya ngandani ae dhisik. Lah dhisik wong saleh ngandani wong ya diparani guyon, santai dikandani ngaji. Ora aku tak kandhani iki gekno panggung sik. MC-ne muni aku Sohibul Fadilah lho, lagi tak kandhani. Atek kowe muni aku Sohibul Musibah ora tak kandhani. Ya ora ana, dhisik ngono ya ora ana. Pokoke butuh ngandani ya ngandani, butuh ngaji ya ngaji. Nah, awas sebenarnya. Nah, soal kowe sampean pidato mularis ning panggung ngono niku so, kowe aja terus nggo takorup ning Allah, ya ora ana. Ora kanggo, gak ngangkat tuh cara ning ngarepe pangeran. Paling ngangkat ekonomimu, tapi gak ngangkat cara pangeran gak ngangkat. Sing ngangkat ya dakwah secara ikhlas. Fata bi sholihah mimman salah. Kaya cerita Sunan Giri niku wis ngekeki tongkat wong wuta, ngekeki klambi wong wuda, ngekeki mangan wong les, tapi dakwah ora perlu panggung. Tapi ki aja anti panggung, piye-piye iku marisi arek Islam. Wong dangdutan wae ana panggunge, pengajian ora oleh ana panggunge. Bandingane iku tok, wis ora usah sak dhuwur-dhuwur. Aja mbok bandingno dakwah zaman Wali Songo ya keduwuren apa? Jadi iku halal mergo bandingane haram. Wis iku tok. Aja dhuwur-dhuwur. Sing dhuwur tenan nggih dakwah secara ikhlas. Syukur-syukur sirron, karena dengan cara sirron itu yang dikandani tidak tersinggung. Paham ya, farta bi isholihah mimman salafa wa janibil bid'ata mimman khalafa. Hada ifam hada utawa hada utawi iki iku karanganku utawa ifam hada. Wa arjulan arep-arep ingsun Allah ing Allah fil ikhlasi ing dalem ikhlas. Minar riya sange riya. Mugi-mugi kita kabeh ikhlas sangka riya, cuma fil kholasi mongko nuli terbebas minar rajimi sanging setan sing dilaknati. Dadi ikhlas dan selamat sangka setan, sumanafsi selamat sangka nafsumu wal hawa lan hawa nafsu. Pola selamat kok setan tapi balane nafsune dhewe ya padha setan. Paman mongko disapane wong yamilu condong sapa mandiha ulak mare mengkono-mengkono rajim nafsi hawa iku balamu kabeh berarti kot hawa iku bener sesat sapa man. Wong kok menuruti nafsune dhewe iku sesat. Mondok kok mbayangno ideal ya nafsu. Wes golek mantu sing pinter, sing iso khotbah, sing dinut masyarakat. Ya ribet dong, golek mantu kok kan syarat. Mondokno ora gelem ono pinter supaya dipek mantu. Wah iku dolim yakin to. Penak wae. Kalau bolak-balik kamu niki yang sugih, Gus kula gadah masjid wae. Wah, badhe golek mantu sing hafid sing ngaten-ngaten. Pun Pak golek dhewe aku mendingan. Lah jenengan gak duwe, gak. Mangkel wong jenengan. Nah, ya akeh kiai sing ngono iku terus dituru. Ya aku. Masane sekondang wis ngatur dunya. Mesti biasa wae. Memangnya khotib ku syarat kudu alim. Syarat khotib alim ya ora ono khotbah sak donya. Kowe khotbah iku anggere iso ngamuk, iso ngandani wong wis cukup. Ora ono syarat khotib kudu ngalim. Ya misale syarat khotib iso ikhya iso apa ya ribet kan. Ora pokoke duwe sarana ya, duwe sarana. Misale ra cocok mbek tangga iso diomong zaman akhir. Wis ngene. Cuman marem apa. Oh coba ngalim, sekali ngalim malah rapati wani khotbah. Syarat khotbah dhewe Nabi piye? Salat dawa, nak khotbah cepet iku alamat ngalim. Saiki kan ora, khotbah kudu suwi. Salate sing cepet. Padahal macane tiba wa yuti itu salat wa yaksurul khutbal jumu'iyah. Nabi nak salat suwi nak khutbah cepet. Malah ribet to, khotib kok ngalim tambah ribet. Malah aneh jajal ngono wong alim alamat di khutbah kok terus gak mutu khutbah. Mergo dekne nganggep aturan khutbah kudu cepet. Salate suwi. Wah, ya aneh kan. Padahal bisaro khotib, ora bisaro imam. Akhirnya khutbahnya sing suwi kan masuk dibisaroi kok terus khutbahnya sediluk. Jane khutbah ya dengan 7 menit. Alhamdulillah salatu wassalamu ala Rasulillah, usikum manafsi bitaqwa, terus maca Quran wis. Pemene wayahe ngene sing cepet ae gitu. Bareng wong do seneng kok khutbah cepet jebule salate maca surat Baqarah kapok. Wah, sempat dilem, wah hebat khotibe, khutbah cepet. Nah, jebule Pertama surat Baqarah, kedua surat Ali Imran. Sajane ya ngono sing bener apa wa yutilu sholata wa yaksurul khutbal jumu'iyah. Dadi apa alamate wong alim dia nak khutbah cepet. Salat suwi. Tapi wong alim-alim zaman akhir nak maca tek iku suwi, maksudnya sesuai zaman. Terus ditakwili. Suwi sesuai zaman ya zaman akhir ya suwi ra nganti ngono. Maksudnya sabisma iku wis suwi di bangkulhu. Akhirnya main sabisma mbek Halataka ya. Nah, Indonesia paling populer. Halataka hadis luhusya mbek sabisma. Wah iku wis suwi Gus. Lah ben kok suwi? Bandingane kulhu. Wah ya wis nang ngono ya. Ya wis sauni-unimu ngono wis pokoke salat madhep ngulon ra ngetan wis apik wis ribet. Tambah diterangno tambah apa? Ribet. Hadza utawi iki ku arjulan arep-arep ingsun apa ing Allah ayam nah ento paring sapa wa nak ing kita inta soali nalikane takokane mutlak takokane malaikat maringi hujjatana ing hujjah kita mutlakon kelan mutlak. Aku arep-arep sok ben ketika ana pertanyaan mungkar nakir iku Allah mulang ning hujjah kita. Maksudnya dilatih yusabbitu wa ladina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dan muga-muga ana tes-tesan ning akhirat. Mulane wong hafid itu mesti mlebu swarga sajane. Sajane wong hafal Quran mesti mlebu swarga. Mergo Quran ora oleh disiksa utawa didakok ning neraka. Tapi masalahe sok ben kowe dites meneh. Pertanyaane iku hafid cara masyarakat ora mesti hafid cara pangeran. Nek cara masyarakat ya Ghafurun Halim mbok ganti Rahim wis pojok mbek pojok nyemak padha wae. Lah piye wong hafid sing lanya-lanya iku jajal. Takokno antar hafid nak tetep darani lanya. Paling cara wong awam. Tombor kala diwa wala sing Ghafur Rahim ucu-ucu kok bima ucu-ucu guri-guri ma ini kok. Kok sing gawat ngrungok-ngrungok. Piye ucu-ucu kok bima Mas nonol kolam mas turun antam ini madro ucu-ucu sembuh cukup. Wong aku sing apal e bingung. Aduh ribet ae. Oh, wis ribet. Ya sakjane wong apal Quran iku mlebu neraka, mergo Quran ora wani ngobong ati dokumene, dadi dokumen Quran. Masalahe sampeyan iku dites meneh. Apa? Dites meneh. Paham ya? Mane gak penting setor saiki, ben setor pangeran. Ya nek nganti setor terus sing ngetes iku malik sing ora tau guyu. Malaikat malik iku malaikat sing ora tau guyu. Sing ngetes Ridwan ini cek enak, cek senyum, cek enteng. Sing ngetes wong. Malaikat malik iku parah. Sampai Kanjeng Nabi kepen roh neraka, kepen pirsa neraka iku ndekne ra guyu, sampai diamuk Jibril. Untung ono Jibril ketuane. Ayo guyu. Pasur. Rumangsamu iku sapa? Iku kekasih pangeran. Akhire guyu. Pisan tok guyu. Wis gak kepen balen iki lho. Pisan tok. Iku ngenteni disentak Jibril. Mangkel Jibril. Mas yo prosedur ora oleh guyu iki ku ambek kekasih pangeran. Ayo guyu, guyu. Ribet kan. Aduh, ribet. Nah iku nak misale sampean jare malaikat malik, jare ngapal Quran ora oleh mlebu neraka. Ya tak tes sik. Wah, meriang kan. Tesane Yasin gak apa-apa. Nak surat Su'ara sing pendek-pendek waduh. Wah, ribet kan. Fakihin opo aminin salah sing kembar-kembar ya. Aduh, ribet. Oh, dadi ben ono tes meneh. Ono apa? Tes meneh. Sopo sering melok lomba hafid ben meriang wis meriang. Ribet. Mangane latih saiki kok Imam Ahmad. Muhammad ku anggere bengi khataman, Imam Syafi'i anggere bengi. Dadi do kulino setor pangeran, ora ngenteni orderan apa. Iku lanyah. Wis ngono dak paham, tapi macane sitok-sitok. Tabarakalladzi biyadihil mulku eling-eling biyadihi ning kekuasaane. Terus iku khobar muqaddam al mulku iku mubtada muakhir. Eling tenan. Jan kula bayangno yo. Sale kula bayangno ya, sale setor ngarepe malaikat malik. Kula bayangno yen setor ngarepe malaikat. Ngarepe pangeran iki enak lah, pangeran apian iki malaikat sing iso guyu, kan ribet kan. Askinu hunna. Askinu ngekeki tempat sira hunna ing para nisa sing tau mbok kawin min haitsu sakantum miwujdikum. Waca sitok-sitok misale askinuhunna min haitsu sakantum min wujdikum. Wong sebab pegat telah iku keinggon sing pantes sesuai kemampuanmu. Wala tudaruhunna litudayyiku alaihinna. Jadi kira-kira ngono. Misale man sing maknane nafi, man utai sapa dayuman iku alladzi yas'indahu illa biizni. Berarti man ela ahada. Wa man azzau mimman mana'a masajida wa ayyuzkara fi hasmu. Ela ahada azlamu mimman mana'a masajida. Terus kata sami kalian wa man azzau mimman katama syahadatan indahu minallah. Kowe cara apalan ngono iku kemungkinan lali iku kecil. Kula nate setor, pokoke kula nate niki tahadus ini. Kula nate maca Quran nganggo model ngono iku mulai Rejeb ruwah poso sampai khatam 3 bulan. Jadi nek ora paham tak baleni, nek lali ya tak baleni. Ya mau nggo persiapan setor wek malaikat-malaikat. Aku kan gak abrak. Semakane laris tapi iku cara wong awam dul-dul. Jajal disemak hafid. Ini mereka mau bima ya sih bima iman. Iku tok rumangsaku yang buri-burine tok sing jelas. Pertama yo sudah ada yang tumite ini kan cukup fa'in. Usul fa'in nau fusukum bikum wa taqwa wa yu'allimu. Pokoke buri-buri tok lagi jelas. Bareng arep diabrak ya, Mas. Ambek awal juz wa ma ubari'u nafsi ku jek bener. Bareng guri-guri wa ibrotal li ulil albab. Dhisik Quran itu tau turun sak kalimat dul-dul ora diabrak. Jadi dhisik saat mulai ana pertanyaan, ben kita kok Imam Malaikat Malik. Endi Quran sing sak kalimah? Iku ono. Mergo sahabat iku lugu-lugu. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Iku dhisik wakaf. Kowe oleh mangan nak poso asal mbok delok benang merah ambek benang putih ambek hitam iku urung jelas. Jadi sahabat riyen kan ra ono listrik. Dadi pintune dikeki benang putih ambek benang hitam. Ya wis, misale tapi sahabat ra rokokan kowe coba yang rokokan. Sahabat iku angger jam 3 ndelok, kok urung ketok berarti oleh mangan. Didelok neh kok urung ketok oleh mangan. Bareng kok mulai lamat-lamat ketok endi sing putih, endi sing ireng, lagi gak mangan. Jadi dhisik ukuran imsak ki ora duit-duit, apa? Delok apa? Benang. Lah menawa nak sahabat koyo kowe ge benang iki cuwilik ben ketara-ketara. Benang iki cuwilik apa? Ora kuwi sakmene kan gampang ketara. Benang goni misal. Wah, yakin cara modern diakali mesti. Jenenge hukum. Paham ya? Akhirnya Jibril itu bingung cara Jawa ini. Iku piye matem-matem kok dadi ngono iku? Iku salah paham, iku maksude ra ngono. Benang putih iku fajar shadiq, benang ireng iku fajar kadzib utawa lail. Dadi al khaitul aswad ibaratun anil lail wal abyad ibaratun anil fajri. Maksude Jibril ngono. Tapi Jibril gemuni minal fajri akhire lumpuh dhewe muni ngono tok. Akhirnya Jibril ke langit sapi itu medun, mau muni minal fajr. Lalu kena gue tes aduh, satu-satunya Quran sing turun mau sak kalimat. Ya mau ngono tok. Nah terus jelas. Akhirnya sahabat, lah yang ngono terus jelas. Aduh ribet. Mulane ana santri ribet ya biasa, wong sahabat wae ribet. Wis biasa wae napa? Biasa. Tapi misalnya apa alam Quran iku ngono, iku luar biasa. Iki mau wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad wa qaf. Sono minal fajar. Terus wa atim musyama illa lillahi. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna. Terus eling-eling. Kan yo ora oleh niat iktikaf kok eling bojone kelon ora oleh. Wa antum aakifuna fil masajid. Lho semua itu tilka hudud. Semua itu aturan-aturan pangeran. Hudud itu batas. Ning nggon jenenge batas itu ndak boleh dilalui. Oh, apa jangan-angan. Nganti insibah fil qalbi. Subhanallah wa man ahsanu minallah. Jadi keren. Ketika engkau ketemu pangeran ning atimu wis wadduha wal laili idza saja ma watta'aka rabbuka wa ma. Ora ana critane nabi dibaro pangeran. Nak Nabi Muhammad ora dibaro pangeran ning dunya ya ora dibaro ning akhirat. Sehingga ketika Nabi teng akhirat iki dhek syafaat mergo ora ana critane Nabi dibarno pangeran ma watta'aka rabbuka wa ma. Jadi Nabi ku dijamin ra bakal dineng pangeran. Kala iku ngeneng. Sehingga ketika ning mahsyar Iku Nabi tetep dikai hak Pangeran, ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu toh wasfa tu syafa. Muhammad ke kekasihku, kowe njaluk apa kok wong ning akhirat kok isih sujud. Mestine kan kaya kowe kan ning swarga kan mangkel duha mangkel subuh itu. Mulane kan swarga iku abot. Mergo kowe nganggep swarga iku kan kowe ngempet ra zina wis suwi. Akhire swarga penang ngeloni widak. Terus kowe subuh mulai dhisik mbok anggap problem. Kowe nak sani swarga ora ora subuh kan ngono kelakuan kan ngono. Mergo swarga ora ono sitok. Tapi Kanjeng Nabi ku beda, ning mahsyar koyo ngono iki jek salat. Sampai Pangeran akhire mat kok sujud. Masyhur terus ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta wasfa tusyafa. Iku terus kita sing sebagai umate tetep ngaji meneh ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ya sadaqallahul azim, ketika Allah pancen wis ngenas nabi iku figur sing gak bakal dibarno Pangeran. Jadi la ora dibaro fid dunya ya ora dibarno fil akhirah. Kaya kalimat tauhid. Kalimat tauhid itu zaman ning dunya ya nyelametno kowe saka status kafir. Lah ning akhirat kalimat tauhid ya nyelametno kowe saka status min ahlin nar. Iku jenenge apa? Yusabbitu wa alladziina amanu bil qawli tsabit fil hayatid dunya fil akhirah. Hadhihi kalimatut tauhid. Kalimatun sing kowe nak ning donya ngilangi status kafir. Lah kafir iku nak ning akhirat status sing dadekno kowe mlebu neraka. Nah nak kalimat iku bener, kalimat iki bener-bener munjiah fid dunya wa fil akhirah. Tapi masalahe nak tauhid temuk lipstik ning lisan tok, kowe sebenarnya nglafadzno iku ora iso. Dites Pangeran, ayo muni la ilaha illallah ora iso. Jibril keliru ilal fulus, ila wong terus ngeri. Iku wis sampe ngono iku. Men tes-tesan terakhir dites meneh. Sujud yo ngono, nak sujud ning donya ikhlas dikon Pangeran, ayo sujud. Sujud iso normal. Tapi nak sujud tem iku ora tau ikhlas, iku wa yat'auna ila sujudi fala yastati'un. Kita sujud gak iso. Tiap apa ngene jengkal, tiap apa ngene jengkal. Iku jenenge wa yat'auna ila sujudi fala yastati'un, ndak mampu. Mane kula suwun mbok kira kadare iki kudu tau sujud sing ikhlas. Ya sujud sing ikhlas. Wis carane mbah aja takok aku, ikhlas kok nganggo cara ya. Mungkin barokah mlane kula nu salat ora pati fanatik. Imam sing bener. Mergo nek imam sing bener kadang-kadang lahirkan keangkuhan. Aku gelem makmum nek ambek Mbah Mun, ambek wong sing sempurna misalnya, ambek Habib sing alim alama sing sempurna. Akhirnya ana keangkuhan mau makmum wong sing salat mbek wathuk, mbek ngancingno klambi. Musala-musala desa. Paham ya? Imam itu ora jelas. Tapi itu kadang-kadang makmum seperti ini menjadikan kita ndak angkuh. Lo bolak-balik makmum wong cara fikih jelas rasa. Kulo nate badhe perjalanan teng Jogja, mandek teng tengah perjalanan salat Jumat. Kulo salat. Salat Jumat iku jumlahe mung wong 20. Imame iku maca Fatihah iku koyo wong kelahiran. Wus perjuangane oh cek eling. Saking angele. Iya kan. Lho kula nu akhire iku wis jelas cara fikih rasa iku lahnan yo yurul makna cara fikih. Tapi tak angen-angen. Lah yo ngaku sing manusa wae cara roh wong ngene iki ra tak tampa ora mentolo. Wah perjuangane koyo ngono maca Fatihah. Apa meneh Pangeran sing Rahman Rahim wis ra mentolo, ora nampa iku mesti ra mentolo. Senajan to rasa, tapi ra mentolo, tetep ditampa. Sakake kan maca sekangelane ngono. Tapi aku ora kok ngesahno ora, aku darani Pangeran sing ngesahno. Pangeran kan berak ayo Pangeran kok. Kowe muni ra salah nek Pangeran nisa kabeh apa? Iwak tunggale ngene lho. Kowe dhe dulur nakal. Amen boros ngentekno dhuwit. Terus kowe muni ngene, "Pak, ora usah sangoni neh, Bu, ora usah sangoni. Ya kakakku nakal, adikku nakal." Iku zalem, tapi seorang ibu tetep nyangoni jenenge anak. Padahal sayange Allah ning umate luwih sayang timbang mbok ning anak. Mana ki rasa kefeki nemen-nemen. Takoki cara fikih gak sah. Ngono tok aja muni cara Allah. Wong kira Allah kok muni cara Allah. Dadi aku yo muni ngono. Lah santri kula iku melok kula teng Jogja. Ya iya ada Jumat. Ya ada Gus kula. Jenengan gak ya ada. Wis ketok Pangeran ra mentolo ra nampa. Iki koyo masyaallah ribet tenan. Tuh. Jadi tapi tes-tesan esuk ben ora sekedar ke maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oke, kita di dunia latihan. Tapi nanti di akhirat dites meneh. Hakikat fi qalbika apa kok tauhid khalisah apa gak khalisah. Mane sebagian riwayat mangqala la ilaha illallah mukhlisan biha qalbu dakhalal. Ada kalimat mukhlisan biha qalbu. Jangan-jangan kowe maca la ilaha fasih mergo lagi diorder kok tahlil. Didelok wong akeh gak fasih kan isin. Sing ning mburi yo ngono. Wah, Diundang untuk berkah kok tahlil ora tenan. Kan kita tidak pernah tahu. Iki ra suudon, maksudnya potensi ngono, ora urusan suudon. Akhirnya ning kamar dhewean, wis nek ning kamar mesti ikhlas ora ono wong liya. Jare sapa mesti ikhlas? Eling Allah terus jebule benang bu swarga, benang loni widadari. Berarti kamu menjadikan kalimat itu sebagai sarana kepengin ketemu widadari. Fa huwal wasilah wal widadari hiyal maqsudah. Ayo nak ketemu pangeran dikono-ono piye? Piye kok tukang wiridan sewengi ning kamar dhewean apa? Kesan bu swarga ngeloni widadari. Berarti aku mau mbok gawe lantaran tujuan widadari. Oh neraka nek diantem. Angel ikhlas ku angel, tapi kudu dilatih. Latihane piye Gus yo ngaku dhewe ora ngatih kuwi ora iso ngatih wong goblok ku angel ngawur. Lah nek kula pinter ya ora usah dilatih wis pinter kok. Ayo milih kowe goblok kok pinter. Nek pinter kan? Pinter ora usah dilatih. Nek goblok angel ngatih wong goblok. Milih ndi? Wis kita anggap pinter ya. Dadi kula ora nglatih jenengan saking khusnudzon kula sampean pinter. Ning ndi kon wong pinter ora usah dilatih. Ikhlas iku mulane napa kula niku masih ora melok thariqah. Kula setuju ini memang mazhab thariqah. Tapi kenapa saya ada ikut thariqah? Karena saya ingin membantu mereka sebisa kita bantu ilmune. Mergo nek thariqah tok ora dibantu ilmune iku ribet. Ya misalnya ning thariqah wiridan kan kadang Allah, Allah, Allah. Maksudnya ngene lho. Kadang kita eling pangeran ben bu swarga ben ngeloni widadari. Berarti Allah mbok anggap wasilah, mok pelantara. Ngeloni widadari mbok anggap maksud. Terus dilawan meneh Allah, apa mboten niku Gusti. Maksud kula mboten widadari, mboten swarga namung jenengan Allah, Allah, Allah. Terus kok setan ngribu meneh. Kowe ngene iki rak wedi neraka. Terus lawan meneh Allah, Allah ya ora krana wedi neraka. Maksude iku ngono, maksude iku. Jadi kita bantu sing biasa toreko-toreko iki. Tapi akhirnya mau jadi rutin. Allah, Allah, Allah. Wah, ping 10.000 kok bengi. Ya malah bakas jumlah le dul diwara-wari tenan kok malah bakas jumlah. Tapi kok ya terus sombong gak toreko ya keliru. Koyo ngalim-ngalim model, ngalimmu cara wong bodho dul, ketemu antar wong alim ki mriyang. Niku an. Wong alim cara wong bodho wae kok ngaku ngalim. Paham ya, ngalim sing cara wong ngalim. Paham, iku lagi ngalim tenan. Ngalim kok cara wong bodho mau apal Quran cara malaikat malik iku lagi apal tenan. Wah, seben dites. Boleh ngetese dekne pilah-pilah. Ayo surat Nahl lho sing angel-angel. Surat Ra'd. Wah, tes surat Tabarok kok gampang kan. Tapi yo angel ya. Mulai amin tu man fis sama. Baleni. Kelirune am amin tu. Amin tu saya tak awam itu jelas. Abo am. Aduh. Baleni. Tapi nak macam koyo aku insyaallah gak lali. Mergo mau ana ilmune. Amintum ana ta ngrasa aman sira kabeh. Kowe ngrasa aman man ing zat fisama ikang kekuatane ning langit. Apa kamu di dunia itu merasa baik-baik saja padahal ada kekuatan besar di langit yang bisa merubah apa saja. Ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Terus amintum man fis samai ayyursila alaikum hasiba. Jadi maksudnya ngene lho. Cara macamu iku kaya aku, maksudnya kaya aku iku kaya wong dhisik-dhisik. Kowe apa ngrasa ning bumi saiki, misale sok ben wis ora ana corona, apa terus kowe ngrasa Indonesia iku aman? Wong setiap saat bumi iki kejatuhan meteor, kejatuhan benda-benda langit. Iku langsung tuntas. Atau bumi ini diamblesno mbek pangeran. Mergo bumi ini ngisore magma, air dan sebagainya. Jadi umpama ora ana corona lah, wong soleh tetep wedi. Karena kalau nuruti kehancuran setiap saat bumi itu potensi hancur. Lha iku Allah nyeritakno terus ning gone surat Tabarok. Amintum man fis sama ayakhsifa bikumul arda fa idza hiya tamur. Amintum man fis sama ayursila alaikum hasiba fasta'lamuna kaifa nazir. Dadi wong mriyang. Banyu yo ngono, jembuk go dus-dusan, mbok go renang, mbok ombe, mbok go bengak-bengok. Iku dawuh pangeran kul ara'aitum in asbaha ma'ukum khoran famay ya'tikum bima. Bumi setiap saat iku iso menelan air. Banyu sing sawangane akeh nek Allah menghendaki hilang mau apa kamu? Ya, coba di dalam bumi ini kan ada magma. Magma itu kayak apa panasnya. Itu sekali ditutup katupnya, itu akan menyedot semua air yang ada di bumi. Gak ono banyu. Lah wong maca Tabarok ora mriyang. Lah anak macamu ngono sampeyan setor mungkar nakir lah tenang. Amintum man fis sama a istifhamun, amintum fi'lun madin. Mudhafun li kafil apa fa'ilun wal khitab fa'iluhu. Man maf'ulun bih. Fis sama muta'alikun bimahdhufin takdiruhu amintum man qudratu fis sama. Wah, malaikat Malik bingung, wah kondang tenan iki. Akhirnya, lus. Malah nerkib barang ribet. Ya, misalnya laqad arsalna Nuhan ila qaumihi an angdir an tafsiriyah. Wah, ono tafsir iki. Angdir fi'lu amrin, khitabun Nuh. Wes. Wah, ya kondang tenan. Maca sitok, engko terus gak lali. Ya jajal ae sampean. Wis bar umur 40 tahun, terus bojomu wis ra rewel nemen-nemen jajal khataman ma Allah kaya sing dilakoni Imam Malik, Imam Bukhari. Imam Bukhari ku nak ngaji ya suwi. Kanjeng Nabi malah parah meneh. Kanjeng Nabi maca sak ayat ku suwengi. Kenang Aisyah yurad ditu hadil ayata lailatan. Dadi Nabi ku pernah berkeinginan umat kabeh mlebu swarga. Tak wal baleni malih. Nabi nate sangat berkeinginan umat kabeh mlebu swarga. Masuk kowe-kowe kuwabe. Buareng dipirsano Allah jebule umate sing nyabu ya wae, sing korupsi wae, sing tukang maksiat wae. Nabi nangis. Ape darani kudu mlebu swarga iku kaya ora ngregani pangeran karena aturane pangeran dilanggar. Ape ngongkon mlebu neraka sakake piye-piye umate wis do iman. Nangis akhirnya. Mulane mau kok wakul yudadu man tagha apa wakul yudadu. Akhirnya Nabi ku cara Jawane bingung, cara oleh darani bingung ya, tapi tentu gak boleh diistilahkan bingung. Akhirnya piye iki? Bareng kasuf. Bareng Nabi kasuf iku terus wes sing homosek wae, sing nakal akeh, sing LGBT wae, jenenge wong macem-macem kan, tukang korupsi wae, sing soleh klunak-klunuk bodonan ya wae, macem-macem. Sing alim adol agama ya wae, sing ngaji ra paham ya wae, bungak-bungok tok wae, ribet kan. Ape diolehno mlebu swarga kaya sawangane gak ngregani ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Nabi ngridakno mlebu neraka piye-piye umate. Akhirnya Nabi namung saged nangis terus maca in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Masyhurun hadis sahih. Fa aqulu kama qala al-abdus saleh. Ketika aku dikandani pangeran kasef lewat kasef, nak umatku bulet-bulet, maksudnya sebagian kira usah tersinggung ya termasuk kowe iso wae. Wah, bareng aku dikeki pirsa pangeran umatku bulet-bulet, aku tetep kepengin umatku mlebu swarga. Tapi kuotane ora cukup, cara poin kuotane ora cukup. Tapi kepengen bun neraka ya ora mungkin wong aku sayang umatku. Terus jawe Nabi, fa aqulu kama qala al-abdus saleh. Aku wis ora iso komentar kecuali muk niru ngomong saleh dhisik. Iku Nabi Isa alaihi salam. Akhirnya Nabi maca in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Jenengan siksa nggih monggo Gusti, panjenengan kawulane jenengan. Kula mun mboten intervensi. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Kalau engkau memaafkan monggo, jenengan yang punya pertimbangan, yang hakim, yang bijak. Hanya Nabi saat itu sudah ada intervensi. Dibalik. Sampai sungi mau maca in tu'adzibhum. Nah, kowe maca sungi kan gawe apalan iku mboten, ora gawe apalan niku. Nabi Ibrahim nggih sami. Ketika kasuf umate mbolet, anak putune sebagian yo mbolet. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Luwang. Sing enak Nabi Nuh penak dene, sikape jelas. Bareng kasef didudono kafir-kafir, entek Gusti kok ribet. Gak tau mamang dene. Wah. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara innaka intad. Ngene penak selesai langsung dene, sikape jelas. Cara aku kok dadi kiai garis keras kono. Santri jenengan nakal boyong bar. Tapi aku ora ngono, mergo kali muni boyong kan dilingno Kanjeng Nabi ku mate Kanjeng Nabi zaman akhir gelem mondok pira-pira, akhire ora usah boyong. Tapi yo dikek hak ngamuk, bulet kok dibarno. Niku hasilnya yo fa aku lu kama qalal abdus saleh in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Jawabe apa yo unik. Qala hada yaumu yanfa'us sadiqina sidqum. Dadi jare pangeran yo kok ketara mat sing imane tenan ta ora ketara. Barang dia mau sing paling terakhir ujian mau. Ayo kowe maca la ilaha illallah. Nggih Gusti pun maca. Demi apa? Mlebu swarga. Swarga ta apa ngloni widadari. Terus ki dadekno aku wasilah iku tujuan. Mboten ngoten Gusti. Wis kadung ngomong ngono lho. Nah, jawab kudu ngono. La ilaha illallah takoki pangeran. Kenapa maca la ilaha illallah? Nggih kepengin mawon Gusti. Malah sing bener. Lah terus kepengin apa nggih? Mboten kepengin apa-apa, nggih kepengin nyekseni ajaran pangeran. Tenane. Masalahnya Allah pirsa ning atimu. Pirsa nak ngono iku lisanmu tok atimu ora ngono. Lah iki ngadepi zat sing alamun sirra wa akhfa. Ribet kan? Ya mulane isane donga yusabbitu walladina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya fil akhirah. Dadi sebenarnya ono tes menawa hafid-hafid itu sing bar setor guru untuk ijazah iku urung bar ngenteni kok terakhir. Yo terakhir dites malaikat apa? Malaikat. Abid rene jajal. Kira-kira surat apa? Ya latihane kabeh. Muga tese kulhu. Kita ora. Lho kulhu lah ambek mriyang itu wedi. Kul ya ayol kafirun wis sok butuh mbah mebat. Ribet aja jenenge campur wedi yo. Imam sing surat terkenal ribet kadang. Wati ini akhirnya wal asri. Bareng ilal ladzina amanu ususu wa tawasau bil haqqi. Ngarepe wati ini kok gurine apa? Iya. Ono surat kok kerjasama. Bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawasau bil haqqi. Padahal ngarepe wati ini was zaitun. Jadi malaikat Jibril, iya Quran kok dadi ngono. Ya tapi pas turun, ya Quran iku ora ribet wae cara ngapal. Nek sing juz 1 iku wa ma unzila ilaina kan, alatu tak dia pakai ilal. Sing juz 3 ala ya. Padahal padha-padha unzila. Sing kita ditakdiano ila, sing kita ditakdiano. Lha iku sampean Jibril tau detail. Nek mbok antem krama ila kabeh tutuk. Enak ndi ya dites Jibril mbek Malik. Enak Jibril ya. Ya sampean kok umi sapa sing ngetes iku sapa. Tapi yo medeni lho Jibril. Mung ndekne sing nurunno, ndekne paling eling, salah-salah iku paling eling. Ora ngono dhisik ngono. Lane walaili it akbar, ojo iza dapat it. Kalla wal qamar walaili it akbar. Ya akeh sing maca iza dapat diabrak ya. Kaya ning gone juz 14 rubama ya waddul ladina. Ya akeh sing maca rubama ya mergo ning nahwu seringe rubah bitasdidil ba. Padahal ning kono tanpa tasdid rubama. Jibril ngamuk, bila tasdidin, nah baleni. Rubama. Seneng. Aku bayangno malah seneng dites Jibril. Sewanger diarani hafid malaikat apa Jibril. Romun siap-siap seneng. Keren, oh. Diarani hafid wong awam wis gak keren blas. Diarani hafid malaikat. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Nah, mbok maknane nganggo ulama mesti ra lali. Asra bi abdi. Bi abdihi iku sifat sing dadi kebanggaan Nabi iku status abdiyah napa? Lailan munakkar mergo tarafan minal lail minal masjidil haram al murad al buqah asyarifah ayal haram ilal masjidil aqsa sumia bil aqsa mergo kaunul har apa muqaddasu aqsal balad terus nuriyahu min ayat allazi barakna haula waca sitok-sitok engko malaikat-malik sesuk wah iki sawi ra barbar lulus. Waca sitok-sitok waca gebet subhanalladzi ay usabbihu subhanalladzi asra silatul ladzi bi abdihi maf'ulun bih li asra wal ba ziyadah li silah terus alladzi asra bi lailan munakkar maknane tarafan minal lail maknane al-lailah al-qalilah li anna tangkir yufidu taqlil. Malaikat ini wah malah tok dinti. Tapi terus lulus apa? Semas salat. Tapi ya tetep hafal Quran ning dunya ya nggo rame-rame apa. Ya mau sing susuk bima imain. Dadi mau sing jelas mau ngarepe gurine. Semas muga-muga disepuro pengiran ya. Semas salat mongko nuliti selawat wassalam salam ada kang langgeng wa lan nabi ning atase Kanjeng Nabi. Sing dakbu kang utawi watake Nabi utawa tabiae Nabi utawa sibghae Nabi iku almarohimu iku akeh sayange. Ya terus mriki jelas sifate Nabi sing dakbuhul marohim. Muhammad rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam washabi lan sahabate Nabi wa itrati lan keluargane Nabi. Wa tabi'in lan sing anut inahjihi maring dalane Kanjeng Nabi sing tabek mau min ummati sing umate Kanjeng Nabi. Terus niki kula antuk khatam. Terus nginjang kula pun boten ngaji kula badhe kula di jadwal piyambak lah kan hubungan kula mbek pangeran terus. Nanti setelah 2 atau 3 hari kalau kula pengen ngaji paling tak gentos syariat wa napa. Al-Khalifah. Yang jelas nginjang kula tesih libur, mungkin 1-2 hari kula tesih libur badhe gadah jadwal. Penting niki bukti mahabbah kula teng Mbah Mun, teng guru-guru. Di sanad itu penting. Misalnya kitab dulu dikarang. Saya ulang lagi, kitab dulu. Itu andekan Mbah Mun tidak ngarang ulang, itu kita tidak tahu apakah hukum itu masih berjalan apa tidak. Karena setiap orang alim itu dipasrai zamannya masing-masing. Nah, termasuk misalnya ahli sunnah riyen berpendapat al-imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Ternyata era Mbah Mun juga masih dipakai. Timbang negara iku keos, atuk nyabari pemimpin sing fasik. Ya, timbang negara iku keos, atuk nyadari pemimpin sing fasik. Gitu kali timbang kawin bubrah, atuk nyadari cerewete bojo. Mergo kabeh ku ana aturane. Padha timbang sistem pondok bubrah, atuk nyabari santri sing ora jelas. Mergo ora ana pondok Islam luwih ra jelas. Nah, contoh nampa ya ora pati jelas. Cuma luwih ngeri kan ana harapan baik nek ana ngaji. Nah, tapi aja muluk-muluk, yo ngaji, yo alim, yo khatam, yo saleh. Iku gawe syarat santri, tak syarat dadi nabi. Paham ya? Sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi. Saiki wis ora ana nabi. Dadi kompetisine syaratnya aja ketat-ketat. Wong ora syarat nabi kok mbok ketati nganti ngono. Sing wajib maksum namung nabi. Terus napa kula suwun nanduman kemarin sampean waca ini kan hari ketujuh ya, mulai Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Yen kula sesuai kula ngalami nafahat, pokoke niki nggo jenengan Mbah Mun khatam hari ketujuh napa? Angka 7, angka sing disenengi pangeran. Pangeran itu ya unik. Kadang milih sesuatu berdasar angka, gawe langit yo 7, gawe surat Fatihah ayate yo 7. Dadi wis ngono pangeran. Kalau hari ini insyaallah khatam kitab kalih niki kalian berjanji nanti malam kan khatam. Terus napa? Giling-gilingan. Jadi napa bahasa Arab pangeran itu gawe angka termasuk angka keramat itu 7. Napa? 7. Dimulane sab alayalin, sab ayamin, terus macam-macam lah bilang. Hari kan hakikate piro to? Berarti nek mbok hitung sing hakikate dina lho, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Jadi pangeran yo ning Mbah Mun termasuk wong sing keyakinan nek pangeran gawe angka iku yo jarak. Kono akhir-akhir sinau kitab wali India. Kulo kan wali Mekah, Medina, Syria ku sering. Akhir-akhir ini sering seneng lah wali-wali India sing tanggane do blodor nyanyi, wali-wali sing di tangga. Kan mirip Indonesia, Islam Indonesia sebagian ke India. India ku kiai lah ku tanggane udah rapati nutupi aurat. Mulane Indonesia ku kiai ini rapati fanatik nutupi aurat. Maksudnya biasa wae. Tapi ya tetap wajib lho ngono kuwi ora wajib. Maksudnya pancen ya rada India. Pancen asal usule kok India. Niku wali-wali India senane yang ngarang kitab. Senajan to tanggane gak ideal. Jadi ya tetep ngarang. Ape wong wedok macak ngene, brukut ngene-ngene. Tapi tanggane wong India wis ngene iku, koyo wong Indonesia. Tanggane sing ngarang kitab ya biasa wae. Nek ngarang kitab yo ngono, wong wedok kudu nurut wong lanang ngene-ngene. Tapi ya tetep wae pas ngarang kitab iki opo kadang mejane dibanting pokoke. Dadi ku koyo cerita-cerita nang India. Dunya ku gak ideal napa? Saking ra ideal India ku sampai Fathul Mu'in. Iku sing ngarang wong India, Fathul Mu'in terkenal. Iku nyuwun sewu nganti ngarang jenenge kitab Fathul Mu'in. Iku ana tulisan sing dikritik banyak ulama. Tapi piye-piye sing ngarang wong alim, wa tariqul khalas minar riba entek ngamek. Wong riba karuan haram, Mu'in muni wa tariqul khalas. Mergo tanggane iku utang tak ra ambek lembaga ngono ya ora iso. Asline dekne muni wa tariqul khalas. Udah ngamuk ambek wong akeh. Ya ana Talibin ngamuk, Sayyid Abi Bakar Sato. Oh, sarae do ngamuk. Wong dosa kok ana tariqul. Tapi pancen dekne wong India, dunya wis ruwet. Kok wong Indonesia kok kangkang. Nak dosa langsung mbok wong wedok kan haram. Wa tariqul khalas piye? Niat muamalah. Nah, makanya nak nazar di taklim mulai lil muamalah. Iki kan ngopi muamalah. Lah pangeran mbok terang oleh cung pangeran tetep pirsa niatem ngopi ta delok. Lah brewoken bakul kopi ayo akeh. Nak niatem kopi, kok bakul brewoken ayo. Iku contone aja niat, contone ngene lho, kowe lunga marang Jakarta, barengen entuk, paham yo? Ngantuk mandek, lah bakule ayu. Lha iku jenenge nazar lil muamalah. Lah nek ora ning pojok iki bakule ayu kelek rene wae iku ora bikosdil ngopi, bikosdil nazar moduse. Ngerti Muhammad. Pengiran mbok terangno ya tetep pirsa, niatem piye iku tetep dadi eling-eling. Dadi nah, wali-wali India iku ya seneng angka. Dari alasannya nak 7 iku angka entek. Nak cara Jawa angka entek kan 9. Nak cara wali-wali iku 7. Nak ngitung ngene. Kerung wali apa meneh ra roh. 1 jenenge apa? Ganjil kan? 2 genep. Tenan to ora awas nang keliru. Lah 2 genep iki statuse 2. 1 genep nomor 2 genep sangka witrin-witrin, genep sangka ganjil. Terus 3 iku ganjil. Tapi ganjil sing sangka genep ambek ganjil. Ya ora tau mikir ngono. Ini ora wali dadi. Lha iki jare wali-wali lho ora jare aku. Dadi nek bar iki ngaku wali ora ono ngandel ae. Gak apa-apa ngukang apa wis ora ono apa ngandel. Nek ngaku wali dindel kan wong terus salam templek yo barokah. Oke ngaku lah kan yo reaksi ya biasa wae wong. Oh, 4. Apa? Genep. Tapi genep sing wis ora mandiri, genep sangka genep-genep. 5 iku dikfu dikfin ma'al witri, yaiku 5 iku 4 mbek 1. 6 genep sangka witrin sing mudhoaf. Lah 7 iku ora kena diterangno. Mulane darane muntahal adat. 7 iku ora kena diterangno. Jajal 7 mbok terangno piye? Ganjile 7 iku wis klimak, mergo mbok gawe 3 mbek 3 ya ganjil. Mbok gawe 6 mbek 1 ya ganjil. Pokoke 7 wis ora kena diterangno. Ya iku cara pikirane wong Arab. Mulane 7 iku dianggep angka sing kelima. Mergo 8 wis ulangan. Kenapa 8 diarani ulangan? 8 iku kan genep mbek genep. Iku wis terwakili 4. Paham apa? Ora tau mikir yo. Mulane dianggep entek. 7 iku wis dianggep entek. Mulane Allah nggawe Fatihah ya surate 7, gawe hari ya 7, gawe langit ya sab'ah samawat. Istilahno Fatihah ya walaqad atayna kasab'am minal masani wal Qur'anal azim dialani 7. Ya tapi kira usah terus ngimani ngono ya ora. Iki mau cerita. Iki kula sajane kula ora niat ngatami, bareng dik dalu angsal alamat sukoke 7 wis tak turuti, mbah mun seneng angka 7 tak turuti dari hari ke-7. Pokoke eling-eling sampean. Gak usah ngeling-eling pahami, pokoknya khatam hari ke-7 daripada memahami angel wis pokoke eling sing gampang wae napa? Eling sing gampang wae. Dadi kula ngaji kan mulai dina apa? Jumat. Ya jadi kula suwun apa paling enggak kowe ngejrokno nggih melakukan perjalanan spiritual koyok sing didhawuhna para ulama. Kaya mau misale wa jaisun alaihi khalqul khairi wasarrikal islam wa jahlil kufri. Tetep Allah sing gawe elek, gawe apik. Ning atimu niru aku niru Mbah Mun, Mbah Mun niru gurune sampai Kanjeng Nabi. Ketika kita orang soleh, ya. Ini bukan masalah saya sombong enggak. Ketika kita orang soleh mengatakan Allah itu yang bikin baik, bikin jelek. Iku nak wong soleh sing muni maknane apa? Tamamu qudrati. Apa? Tamamu qudrati. Allah sempurna betul kudrahnya. Hatta khalaqas syarra wa khalaqal khaira. Tapi nak so ngomong wong nakal, wong fasik, wah nak ngono elek kersane pangeran, aku elek wae. Beda kan natijae? Beda gak? Beda, karena ketika kita mengatakan khairihi wa syarrihi minallah, padha karo nak sing wong saleh ngomong qudratuhu ghairu mutanahiyah, kudrat Allah tidak terbatas. Mulane Sayyid Abdul Haddad Jambak ketika gawe rotib Haddad piye? Wal khairu wa syarru biyadillah wal khairu wa syarru biyadi masyiatillah. Mergo apa kepengin darani kudratullah ku tamah, kudratullah iku kamilah, sehingga iso gawe elek, gawe apik. Tapi nek sing ngomong wong fasik dadi beda meneh. Lah lha apa aku apik terus, wong elek lah ya kersane Allah. Beda kan? Lah kita ngomong ngono tapi mergo niru wong saleh. Nggih niru wong saleh. Paham ya? Dadi lah nazuman-nazuman sing mbok waca iku berarti kowe ngejrokno napa memperjalankan cara berpikir wong salaf mbok ulang-ulang. Napa? Mbok ulang-ulang. Misale nak nyifati nabi ya tetep baca izun fi haqqihim sak teruse sampai apa oleh min aradil basaria terus apa kal akli wa kal jima' lin nisa fil khilli. Sehingga ketika nabi nikah istrinya banyak itu tidak jadi tabu, memang dari awal sesuatu yang boleh. Dan itu lama nontonnya wa kal jima' lin nisa fil khilli. Seorang nabi ya enggak masalah punya istri terus kumpul kayak umumnya orang enggak masalah. Wong ku sifat jais. Sehingga kowe aja dadi wong khawarij terus bayangno saleh iku kudu ada wong wedok, bayangno saleh iku ada kok jabatan. Lah nek kabeh wong saleh ada kok jabatan kaya maca ayat iki piye? Am yahsudunan nasa ala ma atahum wa min fadli faqad ataina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Banyak nabi yang jabat, bahkan jadi raja besar kayak Nabi Dawud. Mana wong soleh-soleh sing ra ngaji tobat-tobat. Wong soleh kok jabat, jenenge jabat mesti salah. Sing ngomong ngono iku rak kowe. Quran dhewe nyeritakno ada beberapa nabi bahkan seorang raja. Wa atainahum mulkan azima. Sing masyhur ya Nabi Sulaiman mbek Nabi sinten Daud. Lah ya iku barokah ngaji. Dadi wong ora usah nganggo pikirane dhewe. Pikirane dhewe wong soleh-soleh ya akeh sing kuper. Ngene haram, ngene haram, ngene haram. Akhire ngenyeki wong, gak sadar nek ngenyeki wong luwih haram. Apa? Luwih haram. Ya dadi kula suwun apa nadzuman dibaleni meneh, anggap ae kaya apa? Mengulang-ulang ijra napa? Ijra'u hadhil aqidah fi qalbi. Namno barokah iku atimu tertanam apa sing didhawuhna para ulama dhisik. Iku benere Said Umar sing kakake Said Abu Bakar sato gurune Muhammad Suhaib. Barokah apal kowe kan di pikiran yang sama. Nggih barokah apal kan kowe di pikiran yang sama. Misalnya kowe ngapal Aqidatul Awam. Kok ora seneng keluargane Nabi piye ketika wabnahuma sibtani Fatimatu Zahra uba'luha Ali wabnahuma sibtani fadluhum jali. Terus eling Fatimah berstatus Zahra duwe anak putra jenenge Hasan Husain. Terus cerita sahabat yang qad faza siddiqun bitasdiqin lahu. Bejo banget Abu Bakar. Akhirnya barokah iku gak tau darane Abu Bakar mal'un, kaya sing diarani Syiah. Tapi kita qad faza siddiqun bitasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wa fa'ala. Wes terus ngelemne Sofiyatun datuh tidak pamane Nabi ammu apa Abbasu ammuhu wa Hamzatu kadza ammatuhu Sofiyatun oh Nabi iku duwe dulur, duwe paman, dulure Said Abdullah ana sing dulur lanang yaiku Hamzah be Abbas. Ana dulur putri jenenge Sofia. Akhirnya kita kenal. Oh keluargane, oh nak Sofia iku berarti ana loro, ana Sofia sing bulike Nabi, ana Sofia sing garwane Nabi. Sing garwane Nabi jenenge Sofia binti Huyai, sing bulike iku Sofia binti Abdul Muttalib. Akhirnya kan ngerti. Apa? Akhirnya ngerti. Tapi nak kira apal, kan tetap kamu berpikir sesuai pikiran kamu, kan ndak punya referensi. Mulane cara kula oleh meksa, kowe tak wajibno apalan kabeh. Tapi kan gak mungkin meksa dengan keadaan otak macam-macam kan gak mungkin. Mergo barokah apal kowe terdikte napa? Kan gelem ra gelem, apa? Lha iya kan barokah apal kan? Gelem ra gelem mau ndak mau, tetap pikiran kamu seperti itu. Ya mau misalnya ki ngapal Aqidatul Awam. Antis ini swatin wafatul Mustafa khairna fakhtanan nabiyal muktafa. Betapa hormatnya kita pada semua istrinya Nabi. Ketika Nabi wafat itu meninggalkan 9 istri. Dan 9 istri ini ketika disuruh milih donya mbek Kanjeng Nabi, mereka orang-orang yang luar biasa, memilih Kanjeng Nabi. Kan mereka ditanya, aku iku ape gak ono jare Nabi, aku ape kapundhut. Kowe milih donya apa milih aku? Nak milih donya, semua ghanimah, semua aset negara tak kekno kowe, gampangane ngono. Tapi nak milih aku, kowe kudu urip sederhana, sak kadare. Oh milih anut jenengan. Fakhtarnan Nabiyal Muktafa. Mereka milih Kanjeng Nabi. Kayak apa baiknya istrinya Nabi. Akhirnya baru kayak apal iku kan gelem ra gelem muji garwa-garwane Kanjeng. Antis ini swatin wafatul Mustafa. Khuyirna kon milih sapa nisaul Mustafa. Fakhtarna mongko milih sapa nisaul Mustafa, milih an-nabiyya ing Kanjeng Nabi al-Muktafa sing kena dina. Jadi gak mungkin garwane Nabi kok di sifat sing mazmumah sing tercela. Karena mereka berkomitmen fakhtarna nabiyal muqtafa, karena mereka semua milih niru perilakunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagi-lagi barokah apa? Terus kita sebagai guru bantu jenengan mahamno. Kan terus lumayan kan? Ora apal tok terus paham. Dia dibantu. Misale ra iso paham 100% ya 80, ra iso 80 swida. Nek ra iso pokoke ngrameni, penting paling gak ngelangit iku nyemak kowe. Wah, akidahe bener. Buktine apa? Nazumane bener. Apa? Buktine apa? Nazumane? Nazuman kan ya dirungokno Jibril. Wah, kok bener kabeh mulai ngarep nganti mburi. Kan keren apa? Lha iku mulane cara kula setuju madzhab Said Umar ya. Ngaji iku ambek kitab sing kenek diapal. Mergo barokah diapalno iku tertanam di hati. Jadi sampai sampean ketemu malaikat Malik ditakok, "Fi aqidah ahli sunnah wal jamaah." Kene kan iso ngomong. Apa? Wajibun nasbu imamil adli bisyar'i fa'lam la bi hukmil aqli. Kula wajib ngangkat presiden, bupati, gubernur mboten nuruti nafsu. Lah kok iso? Mergo aku ngangkat iku bisari atas nama tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La bil aqli ora kok muk nuruti akal. Akhire ana pilkada kita ngrasa ibadah. Mergo iku perintahe syariat. Ana pilpres ya kita ngrasa ibadah. Nah, dengan ngrasa ibadah kan gak uring-uringan karena nuansanya religi. Yaiku wa wajibun nasbu imamil adli bisyar'i fa'lam la bi hukmil aqli. Sehingga roh proses pilkada ya rileks, mungkin proses ibadah. Roh pilpres ya rileks, ora uring-uringan mungkin proses ibadah. Nak ngono kan enak, padha enak. Tapi masalahnya sing sadar ngene iki kena dihitung, iku problem. Paham apa? Nggih, monggo diwaca bareng-bareng terus khataman.